Wanci dudu wancine. Kowe kok ngan bali ana ing Maja Semil. Kabeh keluarga lurah-lurah iki mau menyang. Larinjing Ndara Penewu. Sedaya menika kula kemoho ngantos kula menika badhe swangesanipun Ndara Penewu. Niatmu kepengin sowan ning ngersaku. Nggih. Ana parigawe apa? Dos wengi. Siji. Kula wonten kemawon menawi kula menika badhe nyuwun pengayoman. Kula badhe nyuwun pengayoman Ndara Penewu. Jaluk pengayoman kelawan aku. Apa kurang nggonku ngayomi kelawan kowe? Sawise kowe ndangkat minangka dadi lurah. Kowe kudu setiti den prayitna anggonmu gunakake. Mengko nak rakyatmu iki mau nak padha demo karo kowe. Mung perkarane kowe kurang wicaksana. Cek Ndara Penewu, kula nyuwun pangapunten menawi kula menika anggen kula dados petinggi wonten ing Jembangan menika dereng adil pramarta dhateng rakyat kula. Nek sakmenika ingkang mbebayani menawi kula menika kaoyak sedaya petinggi-petinggi wonten ing Magwan menika. Nak kowe dioyak-oyak kuwi mesti ana jalarane. Mesti ana perkarane. Mengko gek bantuan iki kowe iki ra mbok gunakake. Ora mbok dum-dumke karo tiayat. Mergo nganti dioyak-oyak. Perkawis bantuan Dorodia menika kula sampun rataaken. Tenan apa piye? Nggih, saestu. Aku iki kuwatir lurah sing kaya kowe kuwi. Kula boten pilih-pilih nek bab perkawis menika. Aja nganti mban cindhe mban cilatan. Nggih. Nak nganti mban cindhe mban cilatan ora-orane kowe sing bakal entuk perkara. Nggih, menika leres. Sik aku tak takon karo kowe. Kowe kok dioyak-oyak karo wong lurah padha ngoyak karo kowe. Iki perkarane apa? Nggih, Ndara Penewu. Jane mono kula nggih
nggih boten luput jane. Ora kleru. Nggih. Lah terus Kula niki nggadahi sambung tresna kalian bojone Penewu Ruyupung. Piye? Piye? Kula menika nggadahi sambung tresna kalian Wedana garwane Wedana Yuru. Kowe seneng karo bojone Wedana Yuru, Bong? Kowe iki urung duwe bojo wis tak angkat dadi lurah. Umpamane nak kowe seneng omah-omah. Lho, ayo kena apa kok seneng karo bojone Yuyu Rumpung? Tegese kowe iki wong lanang sing rusak pager Rahayu. Kuwi laranganing negara. Kowe kleru. Ngeten lho. Ndoro Penewu. Wis kawit kula menika matur menawi kula menika boten luput. Sedaya menika ingkang jalari menika rugyah nggih garwanipun Wedana Yuru. Bojone ing Wedana Yuru Rumpung. Lah terus? Lah sinten tiyangipun ingkang boten saged ngladosi kalian rugyah menika kula ibaratken menika wonten kucing ingkang diparingi greh. Sinten ingkang boten purun? Jebul kowe nak ngono kelakuanmu ya kaya kucing nak ngono. Mboten ngoten. Ayo ibarate kucing. Lah ayo disuguhi greh sapa wonge kok ora dipangan. Lah nek iki ibarate iki panjelmane kucing. Lah barang enak ya, Ndoro. Enak. Lah kok aku ora mbok ngehi. Nggih menika kula nyuwun pengayoman kula menika duyak-uyak kalih petinggi-petinggi. Umpamane kabeh iki mau ya oyak-oyak karo Wedana Yuru Rumpung sak lurahe bedhak karo kowe. Kene. Manggon kuwi tak ayomi perkara iki. Masya Allah. Mak Penewu. Amit nyuwun ngewu. Ajeng takon. Lha iki lurah-lurah kabeh. Bolong ambeh. Iki bolo saka ing Maguan. Ndak maling. Oh. Iki ning gone Maguan ana maling. Ana maling Melayu. Sak lurahmu kabeh iki mau mbok gunakno supaya bujung mlayu ning maling. Malinge bathok kono. Lah kok bathok foto? Ora nyolong ngono nyunyong ndak. Nyakti medhun Ora. Ora nyolong bondo donya, ora nyolong sapi wedhus, lah sing dicolong kuwi apa? Nyuwun iki. Bojomu. Ya syukur nak dicolong. Oh, ngoten kok. Monyo. Bojomu dicolong. Heeh. Dicolong karo maling. Karo maling. Lah ya ndak mlayune. Ya syukur nak bojomu dicolong. Ndak ayo lho. Lah perkarane apa? Bojomu ra ayu. Ayo. Lah nek nyawang kaya kowe kuwi menawa ae wis denger nawa. Kuwi. Kaya ya. Bener niku. Lah, Jalaran sampean raine pun kocer-kacer kok. Nek aku nyuamine. Suamine munyae nak ndak mayune mending iki ndonya wengi. sing nyolong karo bojomu iki mau lurah petinggi. Heeh. Udos wengi. Mlayune ning kene. Iya bener. Ora. Nah, Udos wengi iki mau mlayune mlebu ning gone mlebu mriki tenan kok. Nyawe wanu ing juwol. Pun kuwi dikesi. urung dhisik. Yuyu Rumpung, umpamane bojomu kok dicolong, apa ya wis dilakoni? Wis wah, nempung. Pun. Kowe nyolong. Nah, wis Kowe ngerti ya wis Ngertos. Malah kudu wengi gak ngisor kok. Lho. Sik. Kok wong lanang kok ngisor iki? nak nyang Mbok incen. wong lain ukur. Lah yo, polahe kudu wengi karo bojomu. Wah. Barang mriki kertas terus. Mriki kertas iku terus pipis kok. Terus nguyu. Alah mateni wong. Maneni wong. Lho perkara ngono. Mateni wong.
Perkara ngono kuwi ora usah kok tangisi. Piye? Upamane nek kelakon didemeni karo kuda sewengi bojomu, wong bar balik ae kok mbok rewangi. Wah, ya arek iki. Lah ayo omongane ngemakun. Tapi jane nek dirasakno. Ora jangan. Nek mulai ndi? Bocahe tak delikno. Lah nek mulai yo. Perkarane njaluk pengayoman karo aku. Lah no. Mulane perkara iki ora usah dawa-dawa. Ya ya sing wis ya wis, sing durung mengko aku sing Mateni wong. Iki kon wis nyamene wae. Jane nek sampean gelem yo penak jane kula. Nah, ono jam 12 wis bal. Boten kula niki rak boten rekoso to. Lah ngono iki. Bener ya? Ora yo. Wong kudu nyuwengi arep nahan dene kowe. Nak ketemu karo kuda sewengi, Kowe iki ono ngayomi wong kleru. aku iki ora ngayomi wong kleru. Nyanane. Aku iki ngayomi wong sing arep mateni karo kuda sewengi. Mergo apa? Wong mateni wong ki dadi larangane negara. Kowe gak tak mateni nami tak nyekel. Ora kena. Aku kuwatir watake wedala ngono mbok. Kowe aja bulet. Kowe aja bulet. Ora Kowe nek bulet aku lah. Aku nyolengan lho. Balangku penting. Balangku penting lho. Aku roh sing siji ki petinggi duda iki. Iki petinggi duda. Aja ngarani duduk bojone 5 iki. Wah, Awe nak beno neh. Awe nak. arep kok marabekno neh. Syukur nak gelem marabekno. Dengerane, aja ngene ngomong. Wis ngene ae. Sing wis ya wis. Sing durung ayo padha diati-ati. Maduan. Ora itu. Wong kudu balik ngendam, kudu nyuwengi tak nyemuki. Lah nek aku sing dadi pepalang kowe. Wah, tak nolak kowe. Kowe wani karo aku. Nah, ini ora wani. Wong wis padha tuane. Aku mulo aki. Nggih, nggih. Wis padha tuane aku. Nggih. Pokoke wanene mawon. Ora nyambut jemi. Awe wae, nyawa. Kene nggih. Allah. Oh, jebule mripate ya wis pedet iki. Patet ning matem dhewe kok. Arep apa? Tak paneni wae. Aku arep mbok pateni. Yo. Ya wis entuk mbok pateni. Nanging kudu ana kosok bali. Macune. Nek aku mbok pateni ora mati, aku mbales mateni karo kowe. Kok iya. Loh, ampun wedi. Wong lanang sampean kok. Ora maneni ora mani. Loh, lah kono pro jado kok. Nya. Nah, saiki dol tinuku. Nak pancen kowe pengen jajal. Kowe nak maneni nek kowe gak makne, engko pendiki pateni. Lho, iki kok ula. Lho sampean, wong aku sing ora melu. Lah engko nek aku mati sing mimpin kowe nyapa? Lah padha mawon nek kula mati sing mau pimpin sinten? Lah yo, Lah nggih. mati kabeh. Lah iya. Rampung. Ah, mane. Jajal, nak milih kok ngarep apa kok mburi. Allah, tenanan aja. Sing kok kanggo mateni karo aku iki mau. Iki pusaka. Iki pusaka irisan Brambang apa irisan Timur? Mati. Main apa aku ngarep pondok karo kowe. Kowe antarane aku pepituan. Wis sakwise pepituan dol tinuku. Kowe adol wis tak tuku. Mulane aku tak adol kan. Oke, aku awedi. Ah, ketokno lanange sampean ketokno lanange. Taman Kolok Kanigoro Kromjang Putri mati. Jujur wong ora minggat saka mujo seni. Akon bobor waduk. Ya. Butuh seni
perkara iki aja kok. Aku sing bakal ngayomi carane. Sampean niku ora tenanan kok. Nanan guru manat. Ngono nyoko blengi manang kowe. Lah kok kula ra sampean tak kon ngetokno lanange. Ngengi. Aku nangis aku nangis. Ini wong ngengi yo mane. Niku aku pusakane napa wae jenenge. Ambut pinutung. Lah sampean sanenge mawon. Nggih. Sampean sewani. Ben jaduk kaya Mongoe penewu nyomongono hubungane. lah kudune iris rambut pinutung. Sak gadukane kabeh niku dicolong mawon. Nyolong kowe yo iki. Aku mboten nate maling kok. Lah nyolong nyomo. Ora nyolong. Ya. Ampun kula. Oh, alah, padha ae kok nyolong. Nyaluk naik duwani minang guru. Sampean niki duwe kawula sing tilas maling. Sing kondang nika sondong Manyo. majeruk. Lho. Nah aku ngongon nyandong manyo. Nggih, nggih. Nyandong manyo yo. Oh, gitu. Aku lang kok akeh kowe. Aja wedi. Ora usah wedi. Wong iki mang sing ngongkon kono, kowe iki ora usah. Iki mau nyandong manyo. Nggih. Dong. Ndong. Kowe aku njaluk nulung ambek kowe. Nulung apa? Malah nerokno. Aja macem-macem karo Enak nyulek mek kowe. Nerokno. Kulo niku nek omong karo sampean. Kowe nggih ulino mae. Boten. Nah, lu iki jangan ngomong bonok kowe. Tenlung. Dong nyuman. Buk iki yo gak makne. Sondong Suparbuk. Sondong Majeruk. Manyo. Lah, kok sondong Suparbuk? Kula pun mboten maling. Neng taon maling gelem. Biyen. Ayo mau pecaret pateni iki kok. Enggak. Aman. Kula niku pun kudu maling. Nek ngecekel rekoso awake. Engko nek nyekel tak ewangi. Wangi napa biasane muni ngono iku enak kecekel yo. Dong. Lali yo. Aku njaluk nulung nandhak yo. Pinyan iki tok aku njaluk nulung. Kowe dadi maling neh yo. Engko nek kowe gelem dadi maling. Manut. Kowe nak omahe nak ngeki bungok. Tambahi. Jenengan paringi napa? Bungok. Bengkok. Ora ngeki bungok kowe. Kowe ngalengo. Lha kok ora leng-leng kok. Omongane ra cetok. Kowe nek gelem ditambahi Bengkok. Kae bengkok Nak ngomong nyolong nang kowe. Sing ngomong kene ora usah wedi sing ngomong kene kok. Kalau wedokan. Cakep. Lho, biasane kok dirungokno. penewu yuyu umpeng iki sok raben. Nah, ngene wae enggak kok. Nek saiki bojone dicolong wong. Ngono kuwi nemeni wong. Ya kok piye? Lah kowe nak ngomong nyolong gamane munyoh. Duwe waman matoke wong. Gamane niku napa? Mak putih mutung. Boleh anu, menewu nyomonyono. Keris rambut pinutung. Keris rambut pinutung. Nah, ning nggone mau nyemi nggone menemu nyok monono iku kok nyolong. Omongan kok sik. Nanggone penewu Sukmayana nek nyok.
dikon nyolong ning gone penewu sing kono. Ngono nek weh mau nyolong. Elinge weh no aku nak ngene. Nyoh karo nyumono ambek udo nyuwenge. Sik wong ngunduh saka ngeyi apa? engko nek Ngono iki kok gak metu ndak hutan. Aku ki bingung omong karo sampean iku. Mengke nek kula pun kantuk sampean dhuwur. Aku tau nak ngelut. Ambek nyumono ambek udo lurah udo nyuwenge. Nang tenan. Tenan. Sampean cek bengkol. wis aku segini engko Lurah-lurah niki. Ngomong ae lurah mek kowe ngambek. Nggih. Opae kula sagun nyolong. Bengi nyolong. Saniki. Eh,